Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa likulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula mulyaken kula hormati, wabil akhas pengurus pondok pesantren Minhajut Thalabah ngarsanipun al mukarram Rama Kyai Haji Ma'ruf ingkang tansah kula mulyaken, Gus Ulin Arham ingkang tansah kula hormati saking keluarga besar PCNU Purbalingga, MWCNU Bukateja, Ranting Karangcengis ingkang tansah kula hormati Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU, keluarga besar wontening Madrasah TPQ Darul Atfal ingkang tansah kula banggaken, Dewan Asatid Asatidah ingkang tansah kula mulyakaken, santriwan santriwati saha wali santri ingkang tansah kula banggaken kula tresnani, saking pemerintah Kabupaten Purbalingga yang mewakili saking pihak jajaran Kecamatan Bukateja Ibu Nur Azizah ingkang tansah kula hormati, serta seluruh jajaran dan Ramil serta Pak Kapolsek, keluarga besar Koramil dan Polsek Bukateja ingkang hadir, ingkang tansah kula hormati Ibu Kepala Desa ngarsanipun Ibu Sunarti ingkang tansah kula hormati, kalian Ibu Supriyati ingkang tansah kula hormati saking jajaran Panawung Krido panitia acara malam hari ini. Kula mboten takon tapi ngertos, langsung tes ngaten nggih. Alhamdulillah ingkang tansah kula hormati kula banggaken sedaya para rawuh warga masyarakat Karangcengis, warga masyarakat Bukateja khususipun umumipun, lan sedaya para ahli pangaosan, ahli sholawat ingkang insyaallah dipun mulyaken kali Allah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken hamanekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene sholawat suhu salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Allahumma sampun diaturaken cetha wela-wela kali Rama Kyai Ma'ruf menika teng awal. Lah kula nambahi napa wong kiyaine sampun dawuh, lho kula kok nambahi napa? Mila nggih bismillah sareng-sareng muga-muga lare-lare santriwan santriwati Darul Atfal ngilmune manfaat maslahat ndadosaken selamat dunya lan akhirat insya amin. Allahumma sangune wong ben ngilmune berkah. Kadangkala kita nek ndonga niku kadangkala keduwuren uli ndonga, ya Allah muga-muga anake gula rampung nang Darul Atfal, rampung ngaji, rampung mondok, metu kang pondok mongko bisa dadi nabi. Dongane keduwuren. Jenengan nyuwun ting Allah lantaran lare-lare supaya ngaos, supaya ngaji siji, metu kang pengajian, metu saka TPQ, rampung saka pondok, mukim saking pondok, siji
dijaga salate. Anak bocah kok salate terjaga niku pilihan-pilihan me bocah. Anak bocah kok salate apik niku pilihan-pilihane bocah. Nggih, matur nuwun. Siji paringi anggenipun jaga salat fardune sae. Kaping pindho akhlake sae. Kaping telu matus rezeki ingkang halal. Sampun mboten usah, Pak. Niki banyu kulkas, banyu setrum mboten usah. Matur nuwun, njenengan mawon nggih. Nggih, ongkos kirim. Muga-muga berkah ndang bojo maning. Niki mugi-mugi enggal-enggal. Nggih, amin. Nggih, bojone sing saleh. Siji ya kenal loro ya alhamdulillah. Enten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Kersanipun ngilmune berkah niku kuncine sekawan. Kuncine sekawan. Cara bahasa Karangcengis papat. Enten papat. Sing nomor siji sangune bil ngilmune barokah niku nomor satu ada yang namanya zadut taqwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Sing nomor siji adalah bekale takwa, sangune takwa, sangu sing apik, rezekine sing halal. Nomor loro wonten asmanipun libasut taqwa. Kelambine sing apik, pakaian sing apik, saka najis, saka kotoran, pakaian ditamel saking rezeki sing halal, dituku saka barang halal. Nomor kalih libasut taqwa, pakaian, anggon-anggon, busana. Nomor tiga kalimatut taqwa, omong sa omong sing apik niku ndayani santri ngilmune berkah. Nomor sekawan terakhir asmanipun asasut taqwa. Asas niku dasar, niku pondasi. Pondasi ini diparingi pondasi sing kuat, sing sae, sing apik. Jadi punya anggene ngaji niku dasare sing apik, kepenginan sing sae, dasar sing kuat, sing apik. Pun alon-alon nomor siji dimulai saking kalimat zadut taqwa. Contoh, wong mangkat haji niku nang buka teja orang mung duwite tok sing mangkat. Asal ana duit bisa mangkat ngumroh. Asal duit bisa mangkat haji. Tapi yang nomor siji adalah saking sangu baik ngaji, haji, umroh niku tetep nganggo biaya, nganggo duit, nganggo cicis. Cara bahasa Cilacap cuan. Ngeten? Cuan. Duit biaya weragat siji. Masulin dalem. Nyonger mangkat kaji bagus. Kalimat teng Quran kepripun buka Qurane wonten kalimat al-hajju ashhurum ma'lumatun faman farada fihi nal hajja fala rafaza wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alon-alon. Nomor siji sing jenenge haji niki mbas kaitane karo zadut taqwa. Bekal. Sangu, ngeten. Nomor setunggal wong mangkat haji niku bekale akeh, ora mung duit tok. Mulane ibu bapak nek ditakdir tindak haji paling boten 3 perkara dieling-eling. 1, niat kang haji niate apa? Nek wis salah niat tekan balik pun tetap hasilnya beda. Wong haji karepe mabrur, karepe al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong nek hajine mabrur niku langka ganjaran apa-apa kejabane swarga. Karena ganjarane swarga abot. Abote teng pundi? Siji niate mangkat apa? Nyong nek bisane mangkat haji masulin, nyong gara-gara anu sugih tapi isin nek ora mangkat haji. Oh dadi bisane mangkat haji gara-gara isin nek ora mangkat. Niate gara-gara isin nek ora haji, sugih nggo wadanan sugih-sugih ora haji. Niate wis beda, bisane mangkat gara-gara isin, berarti mengko nek balik haji diundang kaji isin. Niate wis beda. Nomor loro
Niate beda maning apa? Balik kaji kudu tundang pak kaji, balik haji kudu tundang bu kaji. Nang tulisan kudu tulisane gede banget. Karo haji. Haji karo hajjah. Nek ora disebut hajine gelak. Nek ora disebut hajae mutung. Nek ora ana tulisan ora bombong, nek ora ana tulisan haji hajah ora bombong kuwi jenenge utuh haji. Haji mabrur tutu kuwi jenenge kaji mbegedut. Karena wong haji niku dieling-eling wonten 3 hasile nang Bukateja. Siji haji mabrur sing digolet. Loro haji mardud, nomor 3 haji makbul. Nah niki siji haji mabrur, loro haji mardud, nomor 3 haji makbul. Ini bedanya apa Mas Ulin? Kayak niki. Haji mabrur niku ora keton secara fisik. Misalnya mengko Bu Camat tindak haji, nek hajine mabrur pripun Mas Ulin? Bathuke mandan ijo mboten? Bathuke ngijoni, bathuke tambah biru mboten terlihat perkara fisik mboten. Tapi keton apa nih luwi apik, lebih baik apanya? Ketika kondur ana perubahan menuju lebih baik, siji perkara omongane, nomor loro perkara perilakune, duren-duren roti-roti, biyen-biyen siki ya siki, menuju yang lebih baik. Misal nang Karangcengis ana wong galak pol-polan, galak banget ngungkuli kirik manak. Misal ora kena kesenggol, ora kena apa. Niku galake pol-polan, balik kaji mandan eman, mandan ora ketang mandan, tapi itu menuju lebih baik niku arane haji mabrur. Ora ketang sepiraha tapi ada perubahan menuju lebih baik niku asmanipun haji mabrur. Siji perilaku, loro omongan. Sedurung haji wonge omongane atos, sapa-sapa diomprang, sapa-sapa diomai, sapa-sapa diomprang pokok kaya babon angrem, sapa-sapa teladung, sapa-sapa teladung. Niku nek kondur haji kok tambah adem omongane, berarti mabrur. Dadi ora ketang sepiraha. Ciri-ciri haji mabrur adalah menuju yang lebih baik. Insya niki mabrur. Nomor loro haji mardud. Mardud kue artine ketolak. Ditolak. Gara-gara apa? Gara-gara apa? Siji mulane luruskan niat. Niatnya wis beda ke ngarep. Loro disanguni karo ilmu. Misale arep muter Ka'bah jenenge tawaf, maka kudu diilmuni. Aja mung bisa mangkat tok, aja mung bisa uli paspor, bisa mangkat, tidak hanya itu, tapi perkara ibadah kudu disanguni karo ilmu. Muter nalikane tawaf, apalagi nalikane ihram, nalikane ihram tawaf yang wajib, maka yang pertama muter kudu cetha, dimulai dari mana tutupane ngendi. Mulai kang Hajar Aswad, terus apa maning pundak sebelah kiri kudu anjer-anjer karo Ka'bah, terus apa maning le muter Ka'bah le tawaf aja kepereken karo Ka'bah. Kenapa? Nek kepereken siji mbok diwanti-wanti mbok nganti ngitek pondasine Ka'bah. Lah nek ngitek pondasi Ka'bah jenenge udu muter Ka'bah, tapi jenenge mlaku nang dhuwur Ka'bah karena mitek pondasine. Nomor loro, kenapa aja perek-perek karo Ka'bah nalikane tawaf yang wajib? Karena kita berihram dikhawatirkan keperken karo Ka'bah. Kain penutup Ka'bah jenenge kiswah, kain ngendong minyak nganggo parfum, sedangkan yang lagi ihram ora kena nganggo minyak wangi, ora kena kesenggol parfum. Mulane aja keperken karo Ka'bah. Pundak kiri kudu fokus, mulane disangoni ilmu. Maning nalikane sa'i Safa Marwah kudu gutul, aja urung gutul wis balik. Urung gutul maring Safa Marwah, urung maring Marwah urung gutul, karepe balik kudu digutulaken supaya anjok, supaya dugi nembe balik, dugi balik, dugi balik. Dadi kudu cetha ilmu. Sing nomor 3, siji
niat diluruskan haji. Loro sangone ilmu. Nomor 3 adalah banda sing nggo mangkat kudu banda sing halal. Zadut taqwa, sangune takwa sing apik-apik, termasuk rezeki sing nggo mangkat bandane sing sae. Anak uang lagi tawaf ihram, pakai kain ihram cuma 2 helai kain, tanpa jahitan, tanpa jeroan, tanpa minyak wangi dan sebagainya. Niku ndelala pas lagi muter Ka'bah ndelala mlurut. Tapi orang anti gebra ora, Pak. Orang anti gebra keton lato-latone ora. Oh, ora ya biasa mlurut ditandani ketungkul beneri kain, mlurut ditandani ketungkul beneri kain. Dadi ora sibuk ndonga tapi sibuk bendandani kain. Sepisan pindho ping 3 melurut bae. Akhirnya barang tiange lenggah kaya getun ngungun. Akhirnya Mbah Yai mereki takon, "Mas, nggih Mbah Yai, sampean tepan panaden kayung ketungkul sebok beneri kain. Apa nggene kaine dijiret ora kenceng?" "Kenceng Mbah, niki sabuke sing nggih jiret niku kenceng sanget." "Dene melurut bae Nak." "Mbah Yai, jane dosane kula apa?" Jajal deling-eling duwe salapan nalikane nang tanah air. "Mbah Yai, apa nggene kelakon nggih katemahan nggih Mbah?" "Lah ngapa?" "Kula niki pisane mangkat haji kan gara-gara oleh nomor." Gara-gara oleh nomor. Jadi artinya apa? Kita tidak bisa mandi dengan air kencing sendiri. Ngaten nggih? Tidak bisa kita mensucikan diri dengan air kencing sendiri, walaupun pada wujude banyu ndak bisa. Mulane nomor 1 kersane lare-lare Darul Atfal, lare-lare ngilmune barokah. Nomor 1 ibu lek nyangoni usahakan saking rezeki sing halal. Maeme panganan-panganan ingkang halal. Wong biyen dongane ora fasih tapi landhep. Kenapa? Daharane muttawariun anil haram, terjaga dari perkara barang haram. Daharane ora sega, wong sega nembe wingi-wingi riwul, apa maning? Oyek, apa maning? Sega jagung dan sebagainya. Mundul semundul-mundule, ganyong seganyong-ganyonge sing penting gone dhewek, mundul-mundule gedang-gedange tapi orang dadak nyolong butin apa bolet-bolete dhewek, orang dadak nyolong ini itu, tapi dongane ora fase landhep. Dongane cara Jawa ya cara Arab tingko kabeh, kaya Mbadal Har uli ngajari kulan jenengan cara Jawa ya cara Arab. Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri. Ayo niku Allahumma ubat-ubat bisa nyandrang bisa ngliwet, Allahumma ubat-ubat karang cengis paringana slamet. Dongane cara Jawa kaya niku. Bismillah, orang bisa metu bismillah, wong biyen metune apa Mbah? Semilah. Leres? Alhamdu, orang bisa alhamdu kabotan metune alhamdu. Wong duwene hana caraka data sawala pada jayanya mega batranga, tapi kok landep. Mergane apa? Siji ndongane tekan ati. Nomor loro maeme daharane unjukane saking perkara halal, ora enak lah wong duwene dhewek ora nyolong kan ngeten nggih. Nomor 1 zadut taqwa, bekal maeme sangune nggo jajan sempol cilok. Nah niku saking duit sing halal. Nomor 1 napa? Zadut taqwa. Setunggal. Nomor loro, siji urusane haji niku wae dereng rampung, mabrur ditampa, mardud ditolak. Nomor 3 makbul niku mbok menawan jenengan duwe keluarga haji kok kemudian pejah teng Mekah niku diarani haji makbul. Kan wonten nggih tiyang nyuwun teng Allah lantaran kiyaine Pak Kiai kula didongakaken nggih ben kula saged payu teng mrika. Lah panangkana didol kok payu aja boleh diparingi pejah teng tanah suci niku diarani makbul. Nggih wonten mawon Pak, nyuwun kersanipun saged pejah teng tanah suci niku. Setunggal zadut taqwa. Nomor kalih libasut taqwa.
Napa niku? Pakaian sing nggo ageman lare-lare, pakaian yang dipakai bocah-bocah, seragaman sing dipakai lare-lare ketika mangkat ngaji. Nomor 2 adalah pakaian sing siji suci saka najis, halal, nutup aurat. Nomor 4 sopan. Soale ana pakaian halal, suci saka najis. Nomor 3 nutup aurat tapi ora sopan. Contoh, halal, duit sing nggo tuku duite halal, barangnya halal, ora nyolong, halal. 2 suci saking najis, oke wis bersih. Nomor 3 sopan. Nomor 3 napa? Nutup aurat. Aurate wong lanang baina surah warubah, pusar nganti dengkul. Niki aurate wong lanang. Misale gula anggo kelambi kok 3-4 poin. Siji sing gulonggo niki halal, sing go tuku duit-duite dhewek atawa diparingi. Nomor 2 suci, minimal bersih. Nyatane ya perkara suci mbok orang ngerti apa ketempelan uyuh cecek, apa ketibanan tai cecek, mboten ngerti, tapi bersih katone meripat, katone bersih. Sing nomor 3 adalah nutup aurat. Nutup aurat nyatane wong lanang. Tapi nomor 4 sopan, ana barang kelambi nutup aurat halal suci tapi ora sopan. Contohnya apa? Wong lanang nganggo kelambi wadon, wong lanang tank topan, wong lanang dasteran, nutup aurat, aurat tertutup. Halal, duitnya dhewe nggo tuku nyatane ora nyolong, halal. Suci dari najis, nyatane dikumbah, nyatane bersih. Tapi nomor 4 sopan apa mboten? Mboten sopan. Mangkat ngaji kok wong lanang nganggo daster. Mangkat ngaji kok bocah lanang nganggo anggon-anggone kelambi wadon. Atawa sewalike wong wadon nganggo kelambi wong lanang. Dadi nomor 4 sopan. Libasut taqwa. Sing nomor 3 kalimatut taqwa. Ben ngilmune barokah santri Darul Adfal. Nomor 3 adalah omongane dengan siapapun termasuk kepada guru sing sae. Ngeten? Sing sae. Aja ndirek-ndirekna anake bupati karo guru sembrana, aja ndumeh-ndumehna anake wong sugih karo kiai sembrana. Niku ora bakal barokah. Dadi mulane teng pondok, teng madrasah, teng TPQ tidak hanya perkara pinter saja, tapi unggah-ungguh tata krama. Wow, tinggal kali Romo Kiai Ma'ruf, bocah kon pinter hari ini saking gampangnya. Tapi nek ngaji teng TPQ, teng gedene teng pondok, tidak hanya kepinteran saja secara linguistik, tapi juga perkara nopo? Kepinteran perkara tata krama, unggah-ungguh sopan santun. Siki pinter gampang, anak ilmu anyar, torikoh anyar, jenenge torikoh al YouTubiyah wal TikTokiyah. Wonten nggih Bu nggih? YouTubiyah wal TikTok. Jadi orang terima Syadiliyah, orang terima Qadiriyah, orang terima Naksabandiyah, orang terima Rifaiyah, tapi ana muncul maning sing pengikute kula jenengan iki napa? YouTubiyah wal TikTokiyah. Nggih. Saiki kepengin pinter gampang. Contohnya nopo? Bulure kalau ingin nyekseni nalikane zaman corona, bocah tangi turu langsung melu daring, dhuwure sopan tapi ngisore sempakan tok. Wong tangi turu kadokan pendek, dhuwure jas-jasan, dhuwure nganggo seragam, ya pecian, tapi wong asal ora ketonike kan kaya niku. Nah niki sing bisa ngaten niku sapa? Unggah-ungguh tata krama wonten pondok, wonten madrasah. Mulane diwari perkara akhlak. Inilah yang dikatakan kalimatut taqwa. Omong saomonge bocah ndayani barokah ilmune, omong karo guru sing sopan sing sae, ngomong karo wong tua sing wis nyangoni, sing wis apa sing ora sarapan diparingi, sing sopan sing apik niku marekna ilmune barokah. Sing nomor 4
Asasut taqwa, pondasi. Iki. Pondasi nopo? Pondasi seneng karo ulama ayo, pondasi seneng karo kiai ayo. Wonten tiyang sowan kiai niku ndelala tiyang niku ora patiya sugih tapi senenge banget karo kiai. Saben sowan mesti nggawa. Suatu ketika tiyang niku sowan nggawa urang. Nggawa napa, Bu? Urang sing mesti larang regane, cara seniki ya lobster. Bisa sing sijine 200.000, sijine gede banget bisa nganti paling larang meh 3 juta. Lobster nih ya. Murah 200.000, 300.000. Delala tiyang niku nggawa lobster urang seember. Niku ora trimo urang kali, Pak. Ora trimo urang watang, Pak, tapi urang lobster. Teng kiai nggawa lobster ngarah seember. Padahal tiang niku ora pati sugih tapi le seneng karo kiai banget seneng. Akhirnya sowan, Mbah Yai niki ngapunten kula monggo niki wonten urang monggo dimasak didhahar jenengan Mbah Yai. Mbah Yai tanglet, "Nak, nggih. Sampean seneng karo ulama apik, tapi nyong takon nggih Nak, nggih. Sampeyan nuli urang saka ngendi? Apa Kang Kali?" Diomong Kang Kali ngarepan omah wong nyatane nunggu lobster. Lho, lobster niki gede-gede. Gede-gede. Seember, Bu. Akhirnya ya ini rada janggal, bukan suudon tapi janggal ya takon daripada kepripun-pripun. Sampeyan nuli urang saka ngendi? Mboten pun dimasak mawon. Ora nyorep takon urang saka ngendi? Ngapunten kula matur nggih Mbah Yai. Heeh. Mbah, aku mau badhe mriki niku nang dalan delala ana truk guling. Ana truk guling gawa lobster. Daripada mubah. Daripada mubah akhirnya tek wadahi kena nggo sangu nemoni panjenengan. Lha niki, oh berarti sampean sowan kiai nggawa lobster colongan sampean ha? Gawa lobster colongan ono lobster colongan kok digawakna teng kiai. Mulane dipondasi, pondasine nopo? Nang di papan bocah nek wis pondasine kuat, paribasan ana lobster tiba gara-gara terguling, terguling niku ora duwe niat kepengin jarah. Kan hari ini kita nek teng TikTok sok ngerti. Ana truk nggawa gerdus apa nang desa kono gorayan wong sedesa guling treke gorayan. Ana nggawa buah di gawa bali. Tapi nek santri pondasine asasut taqwa. Walaupun kesempatannya anak nggo nyolong ora kepengin nyolong, anak kesempatan nggo jarah ora kepengin jarah. Kenapa? Pondasine wis kuat. Mulane kula jenengan nek ndonga teng Allah nalikane jam 2:30 wengi, ibune kula percaya masyarakat Karangcengis niku insyaallah Bu Lurah jam 2:30 mesti pada tangi. Bar tangi terus nguyuh. Bar nguyuh terus turu maning, berarti kan tandanya pada ora cewok. Ya wis resik-resik sesuci toharo rampung mundut banyu wudu jenengan ora ketang rong kecap donga rong rekangat salat nyuwun Kang Allah jenengan lendonga jam muluk-muluk. Cara bangun umat pondasine asasut taqwarin lare-lare ditekankan. Ya Allah muga-muga anake kula teng Karangcengis dzuriyah kula turunan kula setunggal ya Allah panjenengan paring datang anak-anak kula setunggal lare-lare sing saleh salihah. Loro ngilmune manfaat maslahat berkah. Telu jaminan selamat dunya akhirat. Ngaten nggih? Dadi nek wis diwai pondasi senajan anak kesempatan nyolong ora kepengin nyolong. Senajan wis duwe pondasi apik teng Darul Atfal, senajan anak kesempatan nggo jarah, kesempatan nggo ngrampok ora kepengin nyolong, ora kepengin ngrampok. Kenapa? Pondasine takwa. Insyaallah niki teng Darul Atfal setunggal napa wau zadut takwa, sangune sing apik, halal rezekine sing nggo sangu mados ilmu. Loro libasut takwa, pakaiane sing resik sing halal dan kemudian sing nutup aurat plus
papan. Sing nomor 3 libasut taqwa, nomor 4 napa? Asasut takwa, pondasine. Aten pondasine. Nek wis duwe pondasi jejeg, pondasine kuat, paribasan ana apa bae tiba nggone sapa ngledak, ora kepengin nyolong, ora kepengin jukut, ora kepengin nguasani. Kenapa? Pondasine barokah ngaos teng Darul Atfal. Insyaallah lare-lare ingkang wau sampun khatam Al-Qur'an juz amma, doa-doa salat. Oh nggih nggih, putra-putri panjenengan muga-muga beto manfaat selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma. Monggo kasareng-sareng kita sholawatan muji datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Iman temen wong sugih ora sembayang. Iman temen wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang. Nabi Sulaiman sugih gep sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala hada. Sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal sahabi man qad wahada. Iman temen wong bagus ora sembayang. Iman temen wong bagus ora sembayang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembayang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala mada ala hada. Sholli wa sallim daiman ala mada wala sahabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Iman temen wong ayu ora sembayang. Iman temen wong ayu ora sembayang. Siti Fatimah ayo ya sregep sembayang. Siti Fatimah ayo ya sregep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala mada ala hada. Sholli wa sallim daiman wal ali wal sahabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Jejer marik-marik sandangane resik tumindake sandangane resik. Sholli wa sallim daiman
ora sembayang. Iman temen wong bagus ora sembayang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembayang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli jenenge bae Darul Atfal, Dar Umah, wonten malih Rawdatul Atfal, taman kanak-kanak, tempat ngaji bocah, taman Quran, Rawdatul Quran, Rawdah artine taman, Darul artine umah, papan panggonan, Atfal anak-anak lare. Kenang apa bocah-bocah sapet cilik orang mung tau sing khataman kan paling boten umur 3 tahun, gede 4 tahun, ageng puluhan rolasan tahun. Ternyata didik lare niku sapete nang wetengan. Mulane bayi metu saka wetange ibu dicidrak ora duwe apa-apa. Biyen zaman bayi bocah mat ya ora langsung katrokan. Nggih, biyen zaman lahir Pak Kapolsek nalika bayi, Pak Dan Ramil nalika bayi, siapapun orang yang derajat pangkat hari ini biyen rupane pada bayi. Bayi sing kepriwe? Bayi sing ora duwe, ora ngerti, ora paham apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu saka wetenge biyong, ora ngerti apa-apa, ora paham apa-apa, ora duwe apa-apa. Tur bayi niku lambiyen nalika nang wetengan metu pada bae. Biyen bayine bocah zaman nalika nang kandungan ibu, biyen
niku pada apa? Pada metu orang ngerti apa-apa, tur pada nalika nang wetengan dijatah sama. Siji ajalihi, ajale. Loro rizkihi, rezekine. Telu takdir-takdire. Papat ngamal-ngamale. Kapan tulisan itu ada? Nalikane bayi janin diparingi roh karo Gusti Allah. Malaikat diperintah sing tugase aweh rezeki Mikail. Ya termasuk Mikail kan sing bagi-bagi BLT. Jadi niku Mikail niku malaikat sing bagi rezeki, diperintah kali Allah. Wahai malaikat, ya Allah, kiye janin bakal diparingi ruh, baik itu ruhe bucamat, ruhe kula sing dilebokna nang janin jasad bayi, niku diparingi patang catetan. Karena sedoyo diparingi patang catetan, tugas kita adalah ngenyang sing apik-apik karo pangeran. Dengan cara nopo Pak? Dengan cara ndonga. Ndonga jamung ndonga tok direwangi sedekah. Mulane nang wetengan ana acara 4 bulanan, ana acara 7 bulanan. Wonten apa mboten Bu? Tesi berjalan nggih. Aja nganti ilang. Besok nek ibune hamil 4 bulan selamatan nyung dundang. Ya, mangan keluban. 7 bulan gawe kupat, angger cara Cilacap, angger apa rane Bu camat keba apa ya? 7 bulan nggih. Angger 4 bulan apa? Ngupati. Ngapati. 4 bulanan gue gawe kupat lepet, mangko nek rasane asin berarti anake. Nek rasane anyep berarti anake. Iya. Yang cara Cilacap. Sami nggih Bu Lurah. Ya wis lah syukur lah pada baik. Lah niku kenapa acara 4 bulanan roh manjing. 7 bulan termasuk kula Bu Camat. Kula niki kan bayi 7 bulan lahir. Prematur. Premium. Kula niki iya 7 bulan metu. Ngapa sih Mas 7 bulan metu? Sumuk. Ayung gerungsang nang wetengan metu 7 bulan lahir. Setiap kita sama, biyen Pak Tentara, Pak Polisi semuanya sama. Bayi catatannya papat. Jatah ajale. Ke besok calone bayi gede, matine kapan nang ngendi jalarane apa? Mati siji dalane 1000. Mati siji dalane 1000. Lah kita kan kadang-kala dinyek karo pangeran. Napa kalimatnya? Innahu kana zaluman jahulan. Zaluman banget zalime, jahulan banget bodone. Nek jahil kuwi bodoh, nek bodoh kuwi jahil. Tapi nek jahulan banget bodone. Anggep-anggepe menungsa mati ketilem nek nang segara tok. Mati kenang banyu, kelebon banyu, ketilem arane gara-gara nang kali. Jare siapa? Allah mbuktekna ana wong mati gara-gara ketilem, tapi posisinya ora lagi renang, posisinya ora lagi nang kali, posisinya ora karena kepleset nang jurang nang kali, mboten lagi turu bisa mati gara-gara ketilem banyu. Mergane apa? Tsunami. Nggih napa nggih? Anggep sing jenenge mati gara-gara serangan jantung tok. Iki mbok mati, oh mati gara-gara kenang apa jare apa? Kepleset dadi jalarane mati kathah. Masuk angin dadi jalarane mati pirang. Kelebon angin Bu. Ngoten. Lho coba, mulane zaluman jahulan. Menungsa niku banget zalime, menungsa niku banget bodone. Lah niki dinya karo Gusti Allah. Ya memang rata-rata kalimat insan kan artinya menungsa. Kalimat insan ting Quran niku disebut 65 kali. Orang ngendel dicek dewek. Maksudnya pengen buka Quran. Al insan itu artinya manusia. Rata-rata teng Quran kalimat insan niku menunjukkan eleke menungsa. Menginformasikan alane menungsa. Misal wonten kalimat wa kanal insanu
ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge kemrungsung. Dan menungsa niku makhluk sing senenge grusu. Tapi menungsa senenge pancen grusu. Nomor loro, wa kanal insanu aksara syai'in jadala. Menungsa niku adalah makhluk sing senenge bantah. Lha niki dikandani senenge ngeyel, dikandani senenge bantah. Ana baik jawabane, baik gengsi, baik ini, baik itu, pokoknya ana baik. Karena faktor apa, dan dikandani senenge ngeyel. Mulane bapak-bapak niki wonten kitab asmanipun Al-Mamlakatul Insaniyah. Buku sing bedah psikologi manusia, njedek karakter menungsa lewat bentuk tubuh manusia. Contoh kalimat ting kitab Al-Mamlakatul Insaniyah. Mbah Ibnu Arabi, ulama saking Spanyol. Beliau dawuh ngaten. Niki bapak-bapak bisa dicek. Endi ana wong wadon gulune cendrek. Endi ana wong wadon gulune cendrek kulite kandel. Wonten apa mboten iki? Wong wadon kok gulune cendrek tur kandel. Kuwi Mbah Ibnu Arabi le dawuh biasane wonge kuwe ngeyelan tur dikandani ora mudengan. Niku nek ngilmu firasat, membaca karakter manusia kepriwe lewat fisiknya. Niku si firasat saking para ulama. Wonten malih endi ana wong wadon, wong apa? Wong wadon. Ki mumpung lurahe karo camate wadon. Mumpung ya. Endi ana wong wadon alise nanggal sepisan, mripate sipit, bathuke ambak, irunge bangir, janggute lancip. Niku dijamin galake pol-polan. Galake pol-polan. Niku ngilmu firasat. Tapi nyatane Quran le ngendika wa kanal insanu aksara syai'in jadala. Menungsa niku dasare saka penjurone, dan manusia niku makhluk sing senenge bantah. Wonten malih misale wonten kalimat innal insana layadgha. Menungsa niku makhluk sing senenge napa? Melampaui batas. Jadi orang ngukur karo kemampuane sing dipengpengna kepengin nane. Duite mung 50 juta, gedene 100 juta, tapi karena nuruti gengsi, kepengin hajatan keton uwah, akhirnya utang-utang, ngendong duit utang nganti 500 juta. Akhirnya kegeden empyak kurang cagak, besar pasak daripada tiang, akibatnya nepsu kedulurung raga sing katempuh. Nih, tapi itulah kesukaan manusia, senengnya berlebihan. Nih, awak berhias, anak porsine. Ibu-ibu nganggo emas tambah cantik. Nek wong lanang ora pareng nganggo emas. Kalungan emas. Wong lanang ora pareng. Nek kalungan rantai ulih. Nek bisa rantainya rantai sepur, men sengkleh gulune. Dan wong lanang niku kadung sempurna Pak. Jenengan nganggo anggon-anggon berlebihan, wagu ndarani karnaval. Iya. Tapi nek wong wadon anggon-anggon ketone kewes. Lha niki, Mbok wong wadon anak apa nih? Wong wadon nganggo apa bae jen kewes. Wong lanang tinggone apa bae wagu. Nggih. Wong lanang kalungan ora pantes, apa mending kalung emas. Nek wong wadon kalungan, wow. Bandule 2 kilo dewek. Wong lanang gelangan ketone ora pantes, gelang emas mboten pareng. Ya jangan aja mung sugih gelangan emas mboten pareng wong lanang niku. Tapi nek wong wadon nganggo emas, keton luwes pantes kewes. Lipstikan
Nek sing lipstikan wong wadon manis. Tapi nek wong lanang, Pak, kaya iwak lohan. Kaya iwak koi. Wong lanang tenggone. Kenapa? Wong lanang wis kadung sempurna. Mulane bulura bucaman niki seorang perempuan, wong wadon mboten sempurna, mulane penting disempurnakan oleh seorang suami. Tangan ibu camat ora sempurna, mulane karo garwanipun perlu ditukokna gelang. Iya. Trijine wong wadon bulura ora sempurna, mulane karo garwanipun niki bapak perlu ditumbasaken cincin. Nggih wong wadon niku. Nggih wong wadon astane tumbasaken gelang, gulune tumbasaken kalung. Iki wong wadon. Wong lanang anggon-anggon ora pantes. Iki wong masyaallah. Mulane napa? Menungsa pancen dasare senangi berlebihan. Apapun berlebihan mboten saya kecuali kelebihan duit niku lha apik nggih Bu Lurah. Ya, kenanggo sangu ibadah dunya akhirat insya niki. Apapun mulane pentingnya lari-lari darul atfal wonten sing ngaos besuk-besuke. Kenapa? Karena barang apik sapike kaya ngapa nek mboten wonten peneruse akan hilang dengan sendirinya. Kita bisa lihat taklet karo Bu Camat masjid sebuka teja, insyaallah masjid orang anak sing elek apik kabeh, tekan langgar apik sedoyo. Orang ana cerita langgar doyong ngulon cagak kang wetan muden-muden. Doyong ngulon cagak kang tambah rubuh sisano. Insyaallah Masjid Purbalingga menara menjulang tinggi. Wong ana lagune Masjid Agung Darussalam kanggo syiar agama Islam. Esuk bengi kanggo ngaji. Akeh pisan sing dadi santri. Kan ya niku. Menara kembar menjulang tinggi. Digawe kaya Masjid Nabawi, kubah gede kaya gunung, kaya umang nganggo topi tudung. Apal kuda. Wong diapalna. Ngeten. Menara dhuwur. Oke, tapi monggo Bu Lurah kita berdua bersama semuanya angen-angen. Masjidnya apik, musolane apik. Sedangkan bahkan Kanjeng Nabi dawuh, sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismuh wala minad din illa rasmuh wala minal quran illa darsuh ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka sewijining zaman mbok menawa nang Karangcengis, mbok menawa nang Bukateja gedene nang Purbalingga. Apa di mana Islam mungkari jenenge tok, loro agama mungkari tulisane tok, telu Quran mungkari kumandange, mungkari suarane tok. Nek wis kaya niku ya muruna masajidahum, bermegah-megahan ing dalem masjid musola. Bu Lurah misalnya punya gagasan, yuk Karangcengis gawe masjid sing gara-gara 4 miliar, sing gara-gara 3 miliar, dhuwur kubahe, menarane sing dhuwur, tamane sing apik, ngarep masjid nganggo taman-taman, ora usah nganggo keramik terlalu kuno, nganggo granit-granit kurang apik, marmer sisan, banyune sing bening apik, nganggo kolam ngarepe nganggo iwak sisan apik, background apik. Pertanyaannya, wis akeh cerita masjid apik-apikan nggo ikon tempat ini, ikon kabupaten kene, ikon kecamatan kene, tapi uang pada bondong-bondong maring masjid, jebule ora gelem pada deres, ora gelem tahajud, ora gelem salat, ora gelem deres Quran, tapi jebule dok takan ngono, takan sesore sisan selfie. Hayya 'alas shalah. Adzan dikumandangkan kene sibuk dolanan setan gepeng, selfie bro. Tetungkul cekelane setan HP. Yang pertama Islam mungkari jenenge. Bayi lahir nang Bukateja nuansa Islam. Kasih nama Muhammad siapa, kasih nama Ahmad siapa, kasih nama Abdurrahman, kasih nama ini itu, kasih nama siapa, serba-serbi mundut saking Quran. Mbah Mun dawuh niki Mbah Mun, Mbah Maimun Zubair,
Niki kan kita juga mendengarkan dawe para ulama. Mbah Mun dawuh nek ana bayi, wonten bayi arep gawe jeneng biyunge atawa ramane jenengi bayine, nek nderek dawe Mbah Mun rumusnya kayak niki. Apabila yang lahir adalah anak lanang, jenengi bocah kok anak lanang, jenenge anak lanang nek saged niku dipundhut saking huruf nama depan biyunge. Niki anak lanang maring biyung. Nek anak wadon ngarepe arti jenenge sapa hurufnya depannya apa? Niku mundhut huruf depan nama bapake. Nek anak wadon. Misale biyunge jenenge Siti Tsunami. Misal Bu, misal. Atur misal beko ya. Siti Tsunami. Berarti kan Siti S. Siti siapa? Berarti anak lanang ya siapa ya? Sentot. Solihin, solihun, monggo. Mas, monggo. Karena apa? Nama depan ibu tinggu anak lanang. Bunge Siti S, ya berarti anaknya S terserah. S, sapa, apa seprit apa sapa terserah. Lah nek anak wadon mundut saking jeneng ramane. Anak lanang anak wadon kok ramane jenenge misalnya siapa ya? Rianto. Misalnya ya, misalnya ke bapake jenenge Pak Rianto, nek anak wadon Rianti saged, Rinso saged, Ibu. Monggo. Dadi niku nek nderek dawuh Mbah Mun ngaten, pathokane ngaten. Pak, niku ben bocah digambangna rezekine. Niku nek dawuh Mbah Mun ngoten. Ngaten nggih. Lah soalé mangke wonten malih cara kula, cara Jawa. Kula mudhute saking Jawa, mboten kula ndamel pendapat piyambak mboten, kula tetep rujukane para guru-guru. Nek cara ilmu Jawa niku nek cara Jawa niki, niku nek jenenge bocah niku pundhutane hurufe aksara Jawa tapi sing awal berarti napa? Hanacaraka. Hanacaraka. Sing dipundhut sing niki. Terserah. Sing penting ngemu teges hanacaraka. Diawali karena ra, diawali ak, dening ek, karena hanacaraka ka terserah dijenengi kasmiatun misalnya sih, nah, k r berarti hanacaraka anak wadon c ceribel. Sementing cie. Angel kayak jenenge KTP cie angel ada. Nggih. Lah nek ulinuha berarti hu ha ya. Ha u sih ulinuha. Nek uline enteng nuhane sing abot. Ha. Terserah Haryanti. Harmoko. Dan niku nek cara Jawa. Terserah monggo. Sing penting jenengan damel jenenge lare sing ngemu makna. Aja asal jenengi melu tren tok. Kan kadang lah wonten ngemu tren sesuai apa? Anak laire 98 pas krisis moneter anaknya dijenengi Krismon. Wonten niku? Wonten. Kelingan krisis moneter. Nggo pengen dijenengi bae Krismon. Laire 98 krisis moneter. Wonten. Nek jaman jaran biyen wong biyen pancen gampang jenenge ora angel-angel. Dina karo pasarane diduk nang Giwak. Nggo tenger gampang. Bare dina apa? Selasa pasarane pon, sapa jenenge? Sapon. Niku wonten. Dadi monggo sing penting jenengan duwe patokan sing kuat. Jeneng sing apik ayo hasina ismahu. Berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Itu juga pendidikan ku bocah. Ora salah-salah jenengi bocah, ora salah melu tren-trenan, ora salah melu-melu sing nang luar-luar. Jenengan silakan cara Purbalingga monggo. Cara Jawa monggo, cara Islam monggo terserah. Tapi gini ku,
bakal teka sawijining zaman jenenge serba-serbi Quran kaya kula misale ulin nuha inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Nama dari Quran jenenge Muhammad, jenenge Ahmad, jenenge siapa teng Quran mundhut saking nuansa Islam. Tapi awan-awan senenge kelayaban, wengi-wengi senenge keluyuran. Belas ora gelem salat apa maning salat berjamaah. Mulane niki Bu. Nomor 1 aja nganti. Arep terjadi ya mengko besok kapan? Sementing kita dalam rangka jaga-jaga barokah wonten Darul Atfal. 1. Loro bakal teka sawijining zaman agama mungkari tulisane. Ibu teng Demak tuku aparane kaligrafi ayat kursi. Ana sing model Semar, ana sing model kapal, ana sing model gentong, ana sing model vas bunga didamel niku bentuke ngenten niku kaligrafi. Balik saka Kudus, balik saka Demak teng Bukateja umah full ayat kursi. Dhuwur lemari ayat kursi, dhuwur TV ayat kursi, ruang tamu ayat kursi, ruang makan ayat kursi, ruang tidur, pesolatan sementing aja nang kamar mandi, sementing aja nang tempat-tempat kotor. Diparingi kaligrafi ayat kursi bagus. Tapi umai full ayat kursi, sing duwe umah kok yo babar belas ora tau gelem maca ayat kursi, anane saben sore mesti jagong nang dhuwur karo nyetel tekan jam bangke lakune ngaku dhewek. Nomor 3 wala minal Qur'an illa darasuh. Apa itu? Quran mungkari kumandange. Masjide wis apik, menarane dhuwur, tawane apik, speakere sae, indoor outdoor speakere tawa corong. Saben sore Bu Camat keliling, Bu Lurah keliling, ngenget-ngengetin di bocah sing pada denderes, di bocah sing pada wong nyatane saben sore Purbalingga masjid-masjid muni kabeh. Assalatu wassalamu alaik. Wonten apa mboten Bu? Nggih, tarhim. Ya Imam al-mujahidin, ya Rasulullah, nang kaset ya. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda ya khaira khalqillah. Nganti Pak Kapolsek kaget, lho suarane sapa? Pak Kapolsek keliling ditiliki jebule VCD, jebule kaset. Bu Lurah keliling, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Suarane sapa ngarepe magrib ana wong deres ditiliki YouTube, radio, kaset. Saiki nek diterus-terus napak ora terima Quran diwakili YouTube, ora terima Quran diwakili radio, ora terima tarhim diwakili VCD Polytron, tapi tekan takbiran wis ora ana sing gelem nyekel mic disetelna YouTube. Mun apa dereng Pak? Jam 09.00 kudune lagi semangat-semangate takbiran, malah sing nyetel HP ngletak weregen mie ayam. HP ne digeletakna, YouTube disetel. Lah niku wis kaya niku ya'muruna masajidahum, mereka bermegah-megahan ing dalem bangun masjid bangun musala, tapi le nganggoni babar belas, nganggoni pada aras-arasen. Mulane barokah Darul Atfal ben ngapa estafet besuke sing tarhim bocah-bocahe, sing ngimami lare-larene ngenten nggih Bu nggih. Mulane ben penerusnya tetap eksis, kedah mencetak generasi untuk masa yang akan
datang ki barokai Darul Atfal. Amin Allahumma. Sareng-sareng muji datang Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alal kahfi salatullah, ala syafi salamullah, bi muhyiddin khalisna minal balwahi ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kamu lo cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha diseksa, ake wong karat sepakasa ngorbanake sanak batilan tangga, saka wong Jawa ngatong bondo sebab idan marang bondo. Kalamun yumallu sama'u tanazzah wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuru dalilun liqalbi 'inda jari wa hayrati. Kamu lo cilik suwal katut tekani punika, agemane saben wengi lan saben rina, kukur sambat saben dina, sebab srakai panggedhe padha mikir wetenge dhewe, padha nracak sekarepe dhewe. Kalamun sama'u tanazzah bihi padha sambat padha ngledhak padha ngatang-ngatang apa nyawa, separan-paran padha nangis ora duwe bondo. Tegal sawati nandur kapas penjajah negara, raja kaya dirampoki dibegali anteke londo. Kalamun
salatullah ala syafi salamullah bimuhyiddin khalisna minal balwa ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barang seapik apapun nek mboten wonten penerus saya akan hilang dengan sendirinya. Kita ting buka teja Karang Cengis, kita Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah kenale 4 mazhab paling sepuh Mbah Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi wafat tahun 150 Hijriah. Ngriki malih gurunipun Imam Syafi'i, asmanipun Imam Malik, Malik bin Anas, wafat tahun 179 Hijriah. Ngandhapipun yang kita derek fikihipun Mbah Imam Syafi'i, wafat tahun 204 Hijriah. Kagungan murid Mbah Imam Syafi'i asmanipun Imam Ahmad bin Hambal, wafat tahun 240 Hijriah. Kula nyebut asmane para imam, para ulama karena endi ana wong nyebut asmane para ulama, wong alim niku rahmate Allah mudun insya Allah. Kita kenale sekawan, padahal baik Imam Malik utawa Imam Syafi'i niku mengakui napa Mas? Roti. Atur nuwun niki Mas, roti bulura niki. Baik Imam Syafi'i, Imam Malik niku mengakui wonten Mesir niku asadun mim Misra. Wonten singa-singane Mesir, pentol-pentolane Mesir, ulama alim pol-polan tur sugih pol-polan. Asmanipun Imam Lais. Imam sinten Bu? Imam Lais. Saya mengutip asmane para ulama karena kula matur wau endi tempat kok disebutkan asmane ulama wong alim waline Allah sisan niku masyaallah rahmate Allah mudun insya Allah. Niki Imam Lais niku dipuji kali Imam Malik. Imam Malik wonten Madinah, Imam Lais wonten Mesir. Ngertos Mesir Bu? Mesir niku kelampok ngidul. Hah? Niku Mesir. Ngidul garing ngulon nggih Pak. Tekan pundi? Cilacap maning. Lah niku wonten Imam Lais dipuji kali Mbah Imam Malik. Ning Mesir ana wong alim asmane Abu Lais. Imam Lais. Mbak Imam Lais muji kali Mbak Imam Malik. Nang Madinah ana wong alim asmanipun Abu Hanifah. Imam Hanafi. Jadi saling ngalembono. Bahkan Imam Syafi'i muridipun Imam Malik, beliau ngendika teng kitabipun wonten kalimat innal laisa afqahu mim Malik. Sak temene Imam Lais luwih alim perkara fikih daripada Imam Malik. Imam Malik guruku, tapi ning perkara kengaliman jane Imam Lais luwih ngalim. Mung sayange niki dawuh Imam Syafi'i, mung sayange ngalime kaya Imam Lais muride sami mboten ngopeni karo ilmune gurune sehingga kita tidak kenal mazhab Laisi. Ilmune mboten langgeng. Kenapa? Sing langgengaken mboten wonten, sing meneruskan tidak ada. Jangankan perkara ada, nek langkah penerus wong lagi ono fikih mawon ilang, tidak ada penerus gara-gara murid sami mboten ngopeni karo ilmune gurune niki. Padahal ngalim kaya Imam Lais, tapi hari ini kita tidak kenal ilmu beliau. Karena apa? Karena santri ini sami mboten open karo ilmune guru. Sekali lagi,
kebaikan ilmu apapun, kalau tidak ada penerusnya ya akan mati dan hilang dengan sendirinya. Dan ini mulanya pentingnya wonten darul atfal. Amin Allahumma. Contoh niki perilaku kesainan akhlaknya Imam Lais. Mbah Imam Lais niku tindak teng Madinah perlune kepengin ngaji, mboten mamer-mameraken asma karimipun, mboten mamer-mamerna asma agengipun. Aku lho Lais nek tekan nang tempat kudu ini kudu itu, mboten. Beliau niate saking dalam kepengin ngaos kali Imam Malik, mulane tindak teng Madinah tanpa pengawalan, tanpa rewang, tanpa ini itu, tanpa kepengin disambut ini itu. Napa? Niate ngaji. Mbah Imam Malik teng Madinah ngaos teng dampar, Mbah Imam Lais teng mriko lenggah campur karo santri. Mboten mamer-mameraken, mboten mamer-mamerna ilmune, mboten mamer-mamerna pangkate, mboten mamer-mamerna sugih. Mbah Imam Lais niku sugih. Saking sugih setahun niku bandane nganti miliaran car duit rupiah. Tapi beliau ngendika, aku duitnya akeh, bandaku akeh, tapi aku ora tahu zakat. Ora tahu napa Bu? Ibune nek krungu kaya niku langsung kepengin menghujat. Kiai masa ora tahu zakat, kiai model apa? Barpe kaya niku. Jenengan perdalam dulu, kenapa Mbak Imam Lais mboten nate zakat? Didalami dulu aja langsung komentar. Kenapa? Oh, kenapa Mbah Imam Lais ora tahu zakat? Mergane Mbah Imam Lais tidak kena wajib zakat. Kenapa tidak kena wajib zakat? Karena banda sing disimpen urung nganti genep setahun, dereng tepung haul, urung genep setahune, bandane di akhir tahunnya kudu habis tanpa sisa, disedekahkan, diinfakkan. Mulane pas tepung haul, tepung tahune, mulane ora kena wajib zakat, mulane ora zakat, ya mergane ora wajib zakat. Giliran wis kena setahune wis ora duwe banda, mulane mboten wajib zakat. Niku ditiru angele pol-polan nggih Bu nggih, angel pol-polan. Niku Imam Lais. Tindak teng Madinah ngaos, mboten pamer, mboten mamerna. Akhire Mbah Imam Malik ngaos mucal, tapi Mbak Imam Malik mboten ngertos nek majelis niku kerawuhan Imam Lais. Ya karena juga Imam Lais niku mboten pamer. Dilalah Mbak Imam Malik ngaos memberikan pertanyaan, santri supaya jawab. Tidak ada yang wantun jawab, tidak ada yang mampu jawab. Mbah Imam Lais ngajeng, "Syekh, kula ingkang cobi jawab mbok menawa ana jawabane." Dengan tawaduannya tetap mengatakan mbok menawa, kan kaya niku nggih. Mbok menawa. Akhirnya dijawab, "Ayo, Nak, jawab." Mbah Imam Malik dereng ngertos niku Imam Lais. Ketika dijawab, kalimatnya apik, dalile sae, jos, kalimat itu urut, runtut, bagus. Mbah Imam Malik tertegun, tertunduk, dingkluk, temungkul sekedap, gumun sambil beliau ngendika. Beliau Imam Malik niku ulama agung tur waskitha. Karo dingkluk karo ngendika, iki dudu santri bain-bain. Iki nek ora Imam Lais ya berarti santri ne Imam Lais. Kali dingkluk kali ngendika ngoten. Niki Mbah Imam Malik. Akhirnya Mbah Imam Lais dawuh, "Iya, kula Lais. Yo, aku Lais." Mbah Imam Malik seneng banget. Iki ana asadun mim Misra, singa-singane Mesir, pentol-pentolane Mesir. Syekh, ampun teng mriki, teng lebet sing wonten prasmanane. Sing wonten daharane, ampun teng mriki memuliakan tamu. Saya-saya tamune wong alim. Mlebet-mlebet Syekh, ampun teng mriki. Mlebet teng Mbah Imam Malik. Imam Malik sugih, kaya raya. Imam Lais ngungkuli sugih. Wis sedaya makanan niki nembe dijujuki roti niki mau. Dan sedaya makanan sedaya kabeh niki berarti jeneng roti bantal, ngoten nggih, roti bantal. Niki dijujuki makanan sing ora ana paribasan di anak-anakna.
Saya perintah santri, nak tumbasakan martabak, nak tumbasakan molen, nak tumbasakan apa? Sing ora ana di anak-anak. Kenapa? Kerawuan tamu plus tamu nek udu tamu lumrah. Tamu sing luar dari biasa. Ngalim pol-polan. Selesai, sare-sare istirahat, mam dar selesai pokoknya disupio-supio. Apik. Begitu kondur, Mbah Imam Malik dawuh tang santrine. Nak, iki wong alim, aja dibiarkan kondur piyambakan diantar dugi daleme. Mbah Imam Malik dawuh malih, aku kepengen awe hadiah. Mboten sedekah, hadiah kepada Imam Lais. Hadiah napa? Nak, padosaken kurma premium. Lah niki utuh prematur, premium. Kurma premium. Kurma sing Madinah paling larang endi? Karena sugih, Mbah Imam Malik niku sugih. Padosaken. Nggih, niki Mbah, yo gawakna. Gawakna tulung. Mbah Yai walaupun diparingi hadiah, tolong aja kon gawa piyambak. Lah niki pelajaran, Pak. Nek jenengan ngundang kepungan, Mbah Yai kondongani, kiai nek kon kangelan numpak pit, nitih kendaraan sepeda, kok kon gawa kiwatangan berkat. Jenengan aja tegel karo kiai nggih, perintah putune kon gawakna, perintah bocah kon nganterna, aja mbawis kangelan ngepit kon gawa berkat kiwateng, tangan gedang setundun, kelapa loro, urung sing matengan kiwatengen rekasa. Ya memang Mbah Yai seneng, tapi pada panjenengan suul adab gawe sengsarane tiyang sepuh napa malih niku kiai. Dadi nek Mbah Yai diundang supaya ndongani, jenengan aja tega tegel karo kiyaine, anak kiai ngepit kok gawa berkat kiwatengen urung kelapane urung gabahe nggih. Ya mulane ngaten niku perintah bocah kon nganter, perintah bocah atawane Mbah Yai kon kondur mawon mangke diantar kali tiyang dados diantar teng daleme aja tegel karo ini. Sami kali Mbah Malik perintah santri. Kurma pirang-pirang nampan sing paling larang, tapi Mbah Lais aja kon nggawa dhewe. Kon dijujukna plus dibawakan sampai teng dalem. Akhirnya leres kondur diantar, kurma hadiah dibawakan oleh santri Mbah Imam Malik. Sampai Mesir, Madinah teng Mesir aduh pol-polan. Teng dalem Mesir, Mbah Imam Lais dawuh, "Nah, tak terima hadiah saka Imam Malik. Awe hadiah hukume sunnah. Bales hadiah juga hukume sunnah. Aku diparingi kesunahan karo Imam Malik, aku juga kepengin nglakoni sunnah juga, kepengin bales hadiah. Nampan isi kurma ini dipindah ke nampan yang lain, kurmane dipindah teng nampan lintune, tapi nampan tetap nampan Imam Malik diganti isi. Nopo isine? Isine emas kepingan. Isine nopo Bu? Emas kepingan. Kurmane didelah piring liyane, nampan liyane, dadi sami mawon. Kan budayane Purbalingga ngaten niku, jenengan dijujuki sega apa oleh-oleh serantang, ketika rantang arep dibalekna ya paling ora ana sing digawakna aja kosongan nggih Bu nggih. Tapi ya niku nek mampu dilakoni mboten nggih mboten napa kan begitu. Tapi afdole seperti itu. Awe hadiah hukume sunnah, bales awe hadiah juga hukume sunnah. Jenengan diparingi oleh-oleh kok setenggok, kok apa misalnya wadah saka tangga-tangga, ketika wadah niku arep dibalekna ya apike karo ana sing digawani. Ora ketang teka digawani mundul engko dibalekna digawani budin ngaten misale ngaten nggih, misale ngaten. Tak ning ora usah dipaksa-paksa. Terus sing niku ora usah berharap kan kita berusaha. Anak ya melu balus, ora ya ora apa-apa. Tapi afdole seperti itu. Kita nyontok Imam Lais karo Imam Malik. Imam Malik aweh hadiah ya ora kepengin dibales, kepengin ngalep berkah para ulama ngaten. Mulane dibawakan kurma premium sing paling larang. Kemudian Imam Lais bales gawakna emas nampan. Mulane monggo niki patentara kita saling tukar mboten napa-napa. Kula tak dados Imam Malik, jenengan Imam Lais mboten napa-napa nggih patentara nggih. Dadi mangke kula awe kurman, jenengan awe Mas Ulin ngaten nggih. Ngaten niku. Niku juga kula cerita para ulama, asmane ulama disebut ben rahmate Allah mudun, karena bagaimanapun kita niru Kanjeng Nabi langsung mboten saged, tapi kita niru para ulama, kita bisa kenal agama ya saka para kiai, para ulama lan
para imam-imam sekawan menika, dumugi para sahabat, dumugi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Mugi-mugi niki sareng Bu Camat, Pak Lurah, Pak Desa Samudaya, sedayanipun Mbah Yai keparang Somo rawuh. Insyaallah Darul Atfal kompak maju, semangat lare-lare sing soleh-solihah, semangat ngaos ngilmune manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' syayat wa tarafuna biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha sala ghayat min jami' irtifa'iyat wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana ruk'ana wa sujudana tahsanata mutaksiruna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil. Terima kasih keluarga besar Darul Atfal, masyarakat wonten Karangjengis, Bu Camat, Bu Lurah, lan sedaya saking pemerintah kecamatan Bukateja, Pak Kapolsek dan Nam sedaya matur sanget, Mbah Yai saking PCNU, saking si Minhajul Tholabah ingkang tansah kula muliaken kula hormati matur sanget. Matur nuwun, Protokol Atal semoga tambah manfaat, maslahat ngrembaka. Amin Allahumma. Matur nuwun sanget, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.